Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma. Oh, gewek wedang. Kaya Mbah Dukun nggih wedang loro, guys. Ki ape tinggu opo kok gewek wedang? Ape diade tremos. Pak dipansik. Pahit maklek. Kayak tinggu sangu, guys. Sangu ning ndi? Tonton terus, pokoknya ikuti terus kegiatan Mbak Isma. Apa ngapain, guys? Kok sangu botol, apa noto klambi, guys. Engko yo bariki. Apa berangkat mergawe, guys. Kerja, guys. Kerja, guys. Ayo tak disisik yo. Ambek buke. Gak melok ngeterno ya. Buke yo adus ayo. Mau yo wis, gak usah melok. Melok ngeterno ya apa ora numpak bis? Yuk. Tak mandiin yuk. Engko ora dijak buke. Siap, guys. Wong buke apa adus kok ya wis. Mau ya wis. Sik mak enak. BC Jakarta wis enek ya. Baru udah masuk ibu kota Jati. Udah kai? Ayah berangkat kerja. Oke. Dadah, iki gak Mbak Isma gak ngenteni BC soalnya gak arah bis BC. Mbak Isma nyantek sini. Wis Mbak Isma sampai pulang. Oke. Wis tak lanjut pemirsa kontennya iki wis pulang yo. Ora ngenteni BC soalnya gak ora BC tekone ya opo, tapi kancane seneng kono. Jadi ya wis dongakno ae pemirsa, muga-muga yo mergawene lancar, diparingi sehat. Wis panjang umur dongane pokoknya sing apik-apik. Aku pengen nutupno. Iki mau ki gak tak konten pemirsa, soalnya pariku ora usah ngono ya wis. Aku toto-toto tak konten iki tapi ndek mau golek klambi. Dadine klambine iki metu kabeh. Klambi pirang-pirang gak tau diunggu. Senengane nggo kaos kuwi ae. Batik kotak-kotak apa iki cek anyar-anyar. Cuma jare anggo anak lanang ek sampe nggo peri nek gedhe jare. Ya ora gelem aku nurun anake. Samone kopi. Wis sama duit nggo mangan sampai sak bayaran ning gone PT pemirsa megawene proyek PT. Wis melok kancane ning Magelang nek gak salah. Wah, kuwi kandhane ning ndi lali. Magelang ketoke, guys. Muga-muga ya selamat sampai kono. HP-ne Peri iki tak gawakno critane ngono pemirsa. HP-ne ilang. HP sing Vivo kuwi ilang.
Ya wis, ora rezekine ilang ya wis ya. Jenenge nganu lali ditinggal nggone sendang mbah. Terus dititik esuke, soalnya sampai esuk wis ge enek. Ya wis terus akhirnya HP-ne Dik Peri tak gawakno, kok Dik Peri ben karo Mbak Isma ya wis gentenan kok nek nganu ben dikudul. Nek Arino kan Dik Peri dolanan dadi Mbak Isma iso ngonten ning HP iki nek bengi paling nek bengi yo ben dienggo Dik Peri soalnya nek bengi ki mesti nganu. Makane ki dolanan sepeda didandani tak tambal. Numpake bis dari Cepu. Jane numpake travel pemirsa, tapi travelnya gak bisa sampai sini. Dadine apa? Kuwi numpak bis sampai teko Ngawi terus Ngawi ambal dineh lho, 2 kali numpak bis. Iki mangki ceritane, duwike tiwas dilebokno ning Dana. Gak dikira mangkate tanggal 15, tanggal 16 kan mundur. Maune tanggal 9 10. Jarene mundur terus duit kadung dilebokno ning Dana, ndelolah. Telepon neh kancane mangkat saiki. Akhirnya duit di transfer ning ATM net. Jipuk lho, dandat guys. Wis sampai mergawe pemirsa, apa gak mergawe piye anake ape sekolah. Ituan nyelot akeh. Mergawe ini Mbak Isma yang mergawe besok nek dadi yo Deni wangi cek sekolah engko sabar ngenteni iki nek dolan sing kok tak celuk nang mama tak mergawe sik ngonten sing pinter le ya oke sing pinter dolan aja teko ndi ya rasane ratan gede omahe suarane lagi gowo iki mau tak apa tak bondoti emoh wong kene kono ae sang dhuwit. Terus apa jenenge ngombe kopi tok tak sangoni kopi, sarapan tapi guys. Ora gelem. Soale iki tarae iki mulai apa berbutuh kupat iki proyek-proyek wis mulai padha acak neh iki sing balik arus balik mudik ya wis padha balik neh ning gaweane. Ndek ini yo pas liwat kae ning terminal yo penuh wong sing apa do budal-budal merantau neh yo guys. Iki mau sampai golek kaos sing dawa karepe ku pas mergawe malah telingisut ning jero dadine bongkar kabeh. Sing kaos tak dhewekne bentuk bingung sing hem sing kaos pambi sakmene kae iki apik-apik ora tau dinggo iki kadung seneng kuwi ya wis kuwi gak saling monggo klambi piro ora gelem nggih akeh-akeh penting go anduk sapi ora noto packing terus gak apa-apa kita lanjut packing klambine yo ayah Riko bisa malah sak lemari yo klambine iki akeh ora lek kene wong emang kok kelali ra nggo kathok iki nggo kathok sing apik sitok kok ngono kathok endi jawi kaya kerasan gak mulah-mulih megawene muga cocok enak dungane ya pemirsa ready nusno konten mak mang lho Riko budal. Dise ron teko mak aku ki ape ngenteni iki kok. Lah iki kok lagi. Suwi yo ning kono. Wong ceklan HP. Soale apa, guys?
mergawe apa gak dicekeli HP ngono nek ngabari omah ki piye aku ya bingung wong peri karepe ya HP-ne ora oleh digowo le kowe ngalah yo aku ngono kowe nggo HP-ne buke aku ngono kok ayasan piye nek telepon-telepon omah nek enak apa-apa ngono lho jenenge guys jenenge ki wong ki ya bebojoan ki butuh komunikasi ngono iya butuh kabar piye lah yo mak yo jenenge wong ki yo kuwatir ora pipi wis omah dongane wis muga-muga yo rasan sehat terus ora nek piye-piye soalnya yo duwe butuhan guys yo anak ki ape sekolah ngono lho sekolah ku yo gratis lho tapi jenenge bocah sekolah ki mendina yo sangu bayar buku apa dan lain-lain seragam apa kuwi ora gratisnya paling yo nek SPP gratis pemirsa nek SD ku yo kerja wong isih enom kok ape apa ora mergawe yo guys kabeh pokoknya yo sama cip kuat yo iso mergawe yo mergawe ngono ki mung dadi ndekno kopine mak sik separuh lho tapi tak gawani sak mang guys tak dhewekno mang tak kok sangu panganan jajan yo mah ala sangu dhuwit wis sangu dhuwit kok engko anu tuku mangan apa tak bontoti mah tapi wis sarapan kon hati-hati ya wae mergane ngadoh kuwi aku aja gledak-gledek HP piring tak gawani tas sing dienggo Mbak Isma ki ya tase Pak Riko guys tak gawakne nggawa ada dompet KTP HP aku nek mergawe aku ndino iki tutur-tutur tapi dienggo ora ki wah yo arep juweh arep trewis arep nyecet yo wis boyak aku ki asal demi kebaikan ki walah Mas Anem petare nek Pak Riko ki wonge ra sugih omongan gak sugih gundem gak tau omongan tenang nek sekali omongan gak tau nyecet kok ngasih nyecet ya wong wedok lah biyen ora dinyeceti ora roi aku nek matan walah ya ngono kuwi engko nek aduh kok dikangeni jenenge bojo nek edek ditukari wis biasa ya guys umume kabeh wong ki ngono lek di akeh mergawe iki ngene lho sing penting sithik akeh iki disyukuri sing penting berkah nek diklumpuk-klumpukno ya muga berkah ngono aja terus gak cucuk bayarane anu sithik gak cucuk karo gaweane aja ngono sementing kita kerja ora nganggur untuk pemasukan penting ngono ya wis ngono pemirsa yo Mbak Isma pendang pamit ngonten liyane meneh masih ada kegiatan lagi cuma yo nerusno penting Pak Riko wis tak terno guys ning gone ana terminal numpak bis arah Ngawi gak endi dhisik ambal ping pindho kok HP ilang ki aku yo wah kok bangetan ngono nelongso men lagi tuku ilang yo wis tapi diapakne ora iso ra rezekine muga-muga yo enek ijole luweh-luweh amin wis ngono ae Mbak Isma pamit ya pemirsa terima kasih wis selalu nonton kontene Mbak Isma wis selalu dikei semangat saran support masukan matur nuwun wis ditonton terus sepurane sing akeh nek Mbak Isma banyak salah nek klera-klerune ya pemirsa setiap ngonten wong iki mesti gak luput kok salah ya mesti ki enek klerune gak terus bener terus yo ya wis ngono Mbak Isma pamit becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya durasine kurang. Urung tak delok. Dadak lek mang yo sedelok tok soalé ra suwe-suwe iki mak sarapan aku pe mbok mangan apa rene. Nganu guys, iki lho, mang goreng pupuk gendar konggone mak iki anu mak. Ini lah. Enek sing bunder, enek sing iki bebeh iki aku kae sing giling. Yo. Ketara dawa. Lah ora iso bunder. Abung nok anu aku tak kae bareng. Kowe tahan apa? Asem. Ora asem. Aku mbek mak iki biasa, nek ning kene bahasane terae kowe aku wis biasa. Wis kaya makane dhewe dadi aku wis ya wis ora boso-boso. Sarapan perpisahan mbah mak ngene.
karo maratuane kok gak basa gitu. Piye, Mak? Menurutmu? Enggak apa-apa kalau anak anakku dhewe sak wedok. Aku nek ambek mak iki wis biasa ngono, guys, maksudnya. Wah, aku mek mertuaku kasih maneh ra basa. Ngomel-ngomel kok. Saiki mati kabeh ra basane opo rene. Nah, Gak basa-basa kan wis. terus Nek karo IP, soalnya guys. nek Mbak Isma ning kene netep wis kaya anake wedok dhewe. Beda nek karo nek Mbak Dian kan gak ning kene, dadi petomake kan gak bendino, dadi yo anggarane jek basa. Lah nek Mbak Isma bendino ning kene bendino petok make wis biasa mak-mek ngono kuwi lho. Masane ngono pemirsa. Dan oh, oke. Jeneng? Iya, sik sebentar kok. Ibu. Oh, longgar. Nah, sore kok dari gede le. Iya. Nah, bilang, "Mas ora." Mangan. Mangan. Engko lesu. Kok mangan? Ayo mangan. Sik aku tak ngabani konten iki. Wes sik. Jane jek salen. Wis. Dene wis sale. Tarani. Kodene duwene kok. Ban, Bu. Ya Bilang. tak dudule. Burger. Tak deloke sik durasine. Kurang Kurang nek. Ini kurang Kan kurang tak tambahi guys durasine. Sampai Tak masuk. tutup. Ma. Kok sik ta mangan kerupuk. Mama pek nang ngombe sik pinter kok. Tutup ya. Dari kanggo pek nang ngombe sik. Ya, jangan le. Aku Aja ngono, Mas Dewi. Belum pernah. Kok malah gak sida. Pek nang ngombe mama nek dikongkon budal. Ndang, sing pinter. Dene kok. Ngombe. Cek ngonten. Pemirsa, oke lanjutnya. Istirahat. Istirahat. Ben telu ya. Tadi nangis, guys. Ajak lunga Ban. budal. Belanggu. Bedan, jadi lang gede, bedan.